Maka sindene ana 10 iki sisih kono Bu Pras kulane Bu Neti kulene meneh kuwi Mbak Hafidah kermenane sing demung wah anggere sing demuke nang Hafidah ngono wah demungi tabuhe loro sing kok loro iki kepiye sing dhuwur nang sing kuwi apa ta tegese kuwi lho nggon anu sikil iki karo ngapit tabuh dadine karo ngene iki lho deg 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 ngene iki karo kaya nek ngeprake lho di edeke kelapane kayake ora kayake ora Hafidah kulane meneh ya kuwi Bu Ayu kulane Bu Ika wae udu heeh Bu Ika Bu Ika kulane meneh Mbak Elisa Urcanus Alalasu Mbak Elisa Mbak Elisa kulane meneh oh Mbak Tatin sithik heeh aku iki semono ora ketok mongko gedhe lho Tatin iki gedhe kaya ngono kok ora ketok lho awak mak pendono sarai kok mripat tok mat waske dene mak pendono kuwi aku waske aku nek waske dhuwit wah aku seneng mau nek pas edan aku kaya pengen nuntun kae ngopo wah karo pengen kedusi ya anak edan ora anu ta ora anu apa jenenge awul-awulan ana didusi ya wah nek ora didusi lembab Mbak Elisa kula neneh Mbak Ika iki Mbak Saras sing kene meneh Mbak Endah pojok kene Mbak Orija iya iya wah iki mau wah jan do telat oh ayo di ngapura pokoke njaluk ngapura kalih warga masyarakat kene lan ana ing gereja kene heeh pokoke heeh wis ndedonga muga-muga saya ngrembaka heeh lan Rama-rama diparingi sehat walafiat pokoknya tutup gone ngomong anak putu lan para umat-umate lah iya lan pengurus-pengurus dewan kene ya muga-muga diparingi sehat walafiat panjang yuswa rezeki lancar sakabeh lan para umat diparingi sehat kabeh pokoke ratak piji-piji amin pokoke yo sehat alhamdulillah iya iki saiki nanjake coba tak dialog karo Mbak Tatin Mbak Tatin Mbak Tatin halo halo wah selamat pagi selamat pagi waduh selamat pagi kamu semakin pagi kok semakin cantik ya kan dari dulu ayo kamu kan kepencet sama gue ambil bel gedes wonten dawuh menika Mas ayo pokoknya ya membantu ono rame gerak wijen ya malam hari ini juga ada Mbak Elisa iya ada Mbak Elisa kowe mau wis keringetan ya sudah anak sing ngelapi ora ora noy waduh arek ngopo arek ngelapi ora arek ngejoke proposal janu tak kon ngelapi modus alhamdulillah ngelapi dhewe pun iso wah iya iso kelingan zaman biyen saiki wis dadi bintang tamu reng piye biyen kuwi lak ngerti piye wayangan ning Lampung nderekke Pak Sena ning kapal wah jan wis lah kepiye kanca-kanca iki nganggo sandangan sing apik-apik nganggo kathok jin nganggo kathok cekak sepatonane Tatin ki meh nganggo apa daster sapa Tatin kuwi lah nek ya aku rak metu saka bis kan ayo kemekelen lah mergane apa lah nggon ngisor kelek kene iki bolong
Wah, dan tintin kok kowe iki mrajak karo Pak Seno nganggo anu sing apik ngono kok nggo daster. Alah, sing penting nganggo nutupi. Muni ngono kowe. Senenge wong wedok iki paling penake nganggo daster, Mas, tak kandhani. Dari daster kuwi kan ra ono get-gete. Oh, ra ono Dadi get-get. blong. Blong. Saka dhuwur tekan kisah ngerti ra ono jahitane. Silir. Silir. Lah. Isi saya. Paling penak ngono kuwi, Mas. Nek pas bolongnya ya mergone mbok arep kok ya bolong. Nek ra bolong ya ora iso dienggo to, Mas. Ora ngono. Heeh. Mosok ora dijahit. Ya nek dijahit ya piye? Lem mlebu. Hah? Lem mlebu piye? Oh. Ayo, maksudnya iki dijahit ki men rada ora longgar banget ngono lho, maksudnya iki ora isis banget. Jenenge ya dudaster nek ketat ki. Oh, dudaster. Arep ngelelen karo aku kowe. Ora. Aku ki gur kelingan dek semono kok. Oh saiki kaya kowe iki ya ambiyen ki pakaianmu kaya ngopo? Wah, aku saiki dadi dalang kondang. Waduh. Tekan ngendi-ngendi. Wani apa kowe ayo ora omong apa? Aku ki kelingan karo kowe iki ya nek nang pinggir dhewe kok ya ora wedi ki ngopo nek numpak kapal kae. Kae iki arep nglalu rasis. Apa kowe iso blesek? Blesek nanti. Lah nek kowe pengen ngalu ning laut iki pelampungmu kaya ngono kok. Maksudnya ra iso. Sorry aku ora. Allah. Iki nembang ora zaman biyen. Ayo nembang. Zaman biyen wis yang lalu biarlah berlalu. Apa? Menjadi apa ya jenenge? Ya kuwi carane iki sing biyen ki wis elek. Kena nggo cerita. Kena nggo cerita. Saiki wis kaya ngene alhamdulillah disyukuri namung sak derma nglampahi, Mas. Ya sing baku ki mung ndedonga ya, sing penting iki kanca-kanca diparingi sehat. Amin. Ha iya wis ngono kuwi lancar rezekine. Amin. Ayo sapa mas sing nembang aku mau ora gatekke. Sing urung nembang? Ayo, kowe. Sing dhewe-dhewe apa sing? Ya sing dhewe-dhewe. Sing dhewe-dhewe iki mau, Mbak. Sapa ki? Abida urung. Waduh. Ya Abida. Mbak Abida suara. Wah, cocok iki nek Mbak. Catita Abida. Ayo, kaya ngapa sih? Kon nyekel mike kowe? Heeh. Ayo. Ayo jumeneng ra apa-apa. Heeh, kok sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene. Heeh. Ayo jumeneng. Ayo jumeneng. Waduh. Sampun sebentar. Wah yo maju no. Kowe sing maju aku sing kiper. Ya. Mau apa ya sing urung dipinangkani mau Mas Janu napa mau sing urung dipinangkani? Oh, lara gatekke Janu. Lagune Mbak Elisa wau. Heeh. Mbak Elisa napa mau? Heeh. Wow, saking Pak Gatot mintanya indah rencanamu Tuhan. Nanti kita ganti Derek Dewi Maria. Tadi udah tak kirim temen. Oh, ngoten. Mangke mawon nggih bar niki. Ya, saiki kowe slendro. Heeh. Imbang ana katresnanku apa ngono. Slendro kok ono to, Mas? Iki piye? Pelok. Mas Jela. Apa? Aku kur manut kok iki. Mas Jela ngapunten izin. Nggih. Menika ada ucapan dari Pak Kasman. Nggih. Sugeng Ngambal Warsa kaping 7 dasawarsa Walah. Gereja Santa Perawan Bunda Kristus Klaten. Mugi-mugi ndadosna berkah kangge sedaya umat saking Pak Kasman Gereja Santa Maria Assumpta Glondongan Giri Sonto Kabupaten Semarang. Ya, matur sembah nuwun, berkah-berkah. Sampun dipun aturaken. Ya, ayo Mbak Catita napa? Kadung tresna. Rino wengi. Janek weruh Catita ki lah piye? Wah, aduh. Aku ki tau delok wong ajar ngepit ki ngapa? Kok aja dibahas ngono kuwi lah yo isin aku ki. Aja isin ning panggung ki totalitas. Heeh. Sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene. Heeh. Heeh. Rek muni kelangan sedel ngono to. Lah rasah nganggo sedel to.
Heeh. Sing penting kok aja ngetrak-ngetrak mbok menawa kecer ngono sadele. Mas Wahyu niku tesih enten Wah. sedele. Tese. Tesih urung gogrok dadi. Oh, berarti aja ngentrak-ngentrak lho, Mbok. Do ati to. Nggih, isih tememplek kok niki. Mau aglodak. Iya. Ya. Rina wengi. Yuk. Rina wengi dadi yati Tan. Ayo. tanpa nindra Aku kaget ya, Lapio. Tak kira kuwi tanpa sedel. Wah, ora kaya ngono kuwi. jan kaya tenan lho ndakan ki Ora. Ben viral ora apa-apa. kayungan marang slirane Ana tansah kumawange netra jero ati kadung tresna tan liya amung slirane sliramu kok slirane. sliramu Satemah. loro Ya. asmara Ati lho Mbak Hafidah lek guyon iki mau. mboten iki nek ngangge ati ra sedeng Bu. Lah sedenge nganggo apa? Semono. Heeh. Sepur wis sesak anggepe. Ya, iki mau apa mau? Kadung tresna. Ya, kadung tresna Mbak Hafidah. Sing urung ngadeg sapa? Mbak Saras. Oh, Saras. Iki walah buriku langsung wah iki cintaku rumangsaku sapa-sapa kok dicinta Oriza ya dicinta ya ayo peloke Pak anu Bung ji ayo disepati la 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 Ling ling ling. Wah, itu mau sepote. Ya, Mbak Saras. Ngucapke kagem gereja. gereja ndi Mas Wedi. Gereja. Ya, ucapke. gereja ngendi Santa apa Santa Maria Santa Maria Bunda Kristus Wedi. Ayo. Ayo. Paroki Santa Maria. Paroki Santa Maria nggih mugi-mugi sami diberkahi sedayanipun. Amin. Sami sehat. Amin. Panjang umur, lancar rezekinipun kagem Iya. sedaya mawon. Daya Amin. Heeh. Sampun Mas. Ayo, yo. Apa? Ayo pelak apa sing kira-kira ki seger. Seger, seger dua piye.
rada kempling. Mau ana sing incone. mau ana sing nyuwun rada kempling saking anu warga wedi kene. Ayo, sapa sing duet? Wah, apike ya mburiku iki. Iki mau wis muni nang mburiku, rada kempling mau ning jalur rada kempling, gek engko karo aku. Ngono kuwi alah. Nah ini duduk kempling ya. Iya. Ayo, ya ora ligo apa-apa. Ya ngadeg no. Aduk no, ayo no. Wis akeh. Kaime kok. Ndak pundi bayu pada tidak pundi nenone katingaran tindak wae ora numpak taksi. Ayo Mas. Ngawur iki cicara apa ya? Oh, Isih kuat to Mas. isih. Kuat ngadeg. Nah, ngono kuwi lho, isih kempling. Sing kempling. Ya Mas. Ayo. Ayo badut ke. Yo. Tang tong tong. Ora percaya. Wah, Jan. Mesra tenan. Ayo. Menjiwai kok ya. Iya. Mas Jan, kulino duet. Ya. Jam piro reng? Ya eling wektu. Oke. Moko iki dawa banget lakone mburi. Wah, apa-apa metu. Ana macan. Ana ula. Apa meneh? Gajah. Garuda. Iki mau isih enek siji. Apa sik? Wah iya. Mbak Elisa wau. Ayo, napa Mbak Elisa? Si jingkas. Nggih, niki wau untuk Pak Gatot yang udah transfer lewat Mas Agus Kucluk 500.000. Ya. Ini diganti nderek Dewi Maria nggih sak kamat-kamaran. Nggih. Nah, Dewi Maria. Nah. Kepe lagune? Dibuka HP nih kanca-kanca. Heeh. Pun kula kirim wonten grup nggih. Ono grup. Nggih. Kok aku ora melu iki? Grup apa iki? Grup sing gambare Bagong Kolor Abang. Oh, ora ngono. Wah. Kolorku biru ya. Nanti ora grup. Ya. Ya, matur nuwun Bu Agnes. Sami-sami. Iya, di WA karo Bu Agnes. Mboten napa-napa, mugi-mugi sehat Mas Gading. Iya. Yuk. Yuk.
tepuk tangan kagem Mbak Elisa. Iya ya wah iso dilebokke ning gamelan ya. Heeh, wah jan ora nyono, ora ngira. Heeh, pancen jan nyenengake. Heeh. Wis muga-muga berkah sak kabeh. Ya, amin. Ya, yo wis jam 2:30 kuwi dirampuke. Dawe saka Mas Admin iki kudu sadurunge nabrak adzan subuh awake dhewe sak kanca kudu wis paripurna. Oh ya. Heeh, kok wis anange njaluk ngapura lan nyuwun donga pangestunipun lan nyuwun dongane kagem warga masyarakat mugi-mugi Mas Gading ndang sehat. Amin. Wis ya wong lagi asam lambung, lambunge lagi asame lagi munggah. Nang kene iki mau tak delok saka mburi wah jan sak kresek le madang bali metu. Oh, heeh. Yo. Moji ngen angin amit milir. Harum